kaya ngene rasane wong kang lagi nandang pacoba yo wis tak trimake terus lahir batin iki nanging aku isih ora marteni apa salah dosaku nanti batinku keloro-loro rasane tembus ning dada ora ana sing ngobati ambo sliramu bagus ta anti-anti kowe ana ngendi kowe ana ati mesakno aku iki aku yo goleki aku yo goleki wong bagus sing beli kaya ngene rasane wong lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggak paredalan kaya ngene rasane wong kang lagi nopo pacoba yo wis tak trimake terus lahir batin iki nanging aku isih ora mangerteni apa salah lan dosaku nganti batinku keloro-loro rasane tembus ning dada ora ana sing ngobati apa sliramu